Pugel loh. Alhamdulillah bos, bos loh. Mau mentek-mentek. Alhamdulillah bos, kayak udan loh. Iya. Lupa. Alhamdulillah kayak udan ya Allah. Panas kok ngono mangjan. Oh, udan ora terus pisan ya ngene iki. Merata kayak kepiur tok. Wis disyukur ya wis. Ya wis ngono ae bos ya. Tak goreng sampel lho. Wonge ndak sing gawe waring. Ring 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 wis. Tok garing ring wis. Langganan. Tuh. Wah, ayo. Lalapan purnama. Seweneng. Langganan sampel wis. Alhamdulillah sudah langganan. Ngono bos ya. Wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap bersama Rojo Sempo. Tulisannya ketentengan.